Reka gemilah. Ing papan kene sliramu ketua depan jaluk. Ngejak aku kasar. Abot sing kaya ngono jaya rasa. Soal apa sing dadi kekuatanmu rasane jaya kesana. Aku kalah itu aku mikirake Jogorogo karo Adipati Nata Sudibyo ngadepi prajurit ing Mataram entek-entekane mati sambyuh. Mula kang saka kuwina prajurit ing Mataram ora kira-kira kekuatane ing kamangka para kadang Adipati wis padha bali ana ing Brametan. Ora ana liya. Sedaya prajurit Mataram sakmenika napa wonten ing Pediyon Mekaten? Bener apa kang dadi kandhamu? Ora ana liya ya mung sliramu sing bisa ngadepi ana ing prajurit ing Mataram. Saku apa ora sliramu? Senajan kawrat kados menapa kang belani bumi Pediyon kan minangka tandha bukti kula dhateng dalem badhe kula prajurit saking Mataram. Yen ngono bapa barang bakal merengake sifat kandeling pusaka ning Kadipaten ing Madiun kala bumerang adepana prajurit saka Mataram. Sendika kula tampi Rama. Iya, sing ati-ati pandung aku bayu milikan supaya bisa ngadepi prajurit ing Mataram. Iya, sing ati-ati muga Rena bilang bisa sasar apa dengan ini prajurit ing Mataram. Saka Madiun. Tak tunggu ana ing papan iki. Ngawe-awe Dipati Ranggajamu kok masih metu wong wadon. Senajan pelaku wadon ing aku prajurit tentu gorengan jelas ana ing Madiun. Sapa kowe? Aku Panembahan Senopati Metak. Oh, Panembahan Senopati kuwi kowe ta? Iya. Ya ngono. Aku ora aku. Loh, iki wis tak adep apa? Medhi kekurangan Peperangan karo aku. prajurit. Budhe yuda sapa sing asring yuda?
Iya. Engko aku yo kalah yo ora apa-apa. Ane nek kono sing kalah. Saiki sak esuk. Wong mengko sithik sabar sak weton. Ya. Apa kebutuhan prajurit? Priya kok wong wadon diajakake ning peperangan. Ora kok teges kekurangan prajurit priya. Nanging pancen aku tetumbuling prajurit. Ana ing Mediya. Wis jane panjenengan Serapati tegese sing bakal tak percaya kuwi kowe. Ayo ditune ya kena. Nanging main-main ayumu kok menawa sliramu kasran bareng aku. Luwih becik. Sliramu dadi garwaku. Mukti bareng nang nekak. Apa? Garwa. Ruang saku iki kok ning palagan perang kok wong kowe gaweane digagas. Lah aku dulu pancen yo nek wong priya lawan wadon wis sak trep. Tak rasa suwe-suwe selek insya priya. Sliramu manut to saiki kowe tak panceni tak rangket. rangken saken. Ning sliramu dadi garwaku. Mukti bareng ngene. Ora. Mbok Ah, mbok ora. mbok iya. Engko tak enjok iki mesti katen lho. Iki keres iki bakal tak tamake nang desa apa lho. Ayo pokoke dirangkake nang nggon ranggane. Wis dirangkake. Ayo ngerti bareng ning Mekah. Yo. Ora salah nggo gandrung-gandrung. Wis esuk. Piye? Nah, dirangkake. Jauh ya. Piye? Upama sliramu tak pundhut garwa. Ngerti ning Mekah. Sing ngomong nek kewalik iki ya sapa? Oh ya iya ngono. Nek donge ngono ya ora ning kok. Ayo. Saya esok. Iya sliramu kan? Jare tukang sitere aku selak ingin ngono. Yo panjang ngono yo. Ayo nang utara mukti ning Mataram. Tak pundhut karo siap. Yen wonten panjenengan Hmm? kula telur dateng Heeh. panjenengan. Dadi swita wonten ngasem jenengan wonten. Iya. Iya. Ngono. Ayo saiki tak boyo ning kata Mataram. Sakwentawis estunipun kula menika nggadahi pungagi lan nggadahi kegayuhan kaliyan klebet Ratu Sesembang kula inggih Kanjeng Panundana. Ewa semanten kula tenggo antawisipun 3 dinten ngantos dubuh seperti kok dereng saged suwangu. Kinten wawasipun Ki Mandara kados pundi? Wah, aku dhewe iki yo malah melu bingung. Nggih. Kejaba saka kuwi. Si Kanjeng Panundana. Nggih, Mataram. Nggih. tekan sayane kok yo urung tekan Mataram. Lah kamangka sing iki menggo ngadi sorot Nggih. kan Mataram. Kandhang klebet panci menika sesuai ing Mataram. Jadi,
Nembe mawon sami rembakan kanthi mundur. Kok wanci menika malah boten saged nyuwani penggalahan wong mundur kok kalan jaya kesih. Malah Kanjeng Panembahan manci menika ngati. Wonten kalenggan menika pramila kula semanggaken Ki Mandura. Siwa Mandura Kula kaki. menika Retno Dumilah sampun manungkul lembene kados kula. Kula badhe kula pundhegan. Oh, makin yo lajeng kados putih. Kula piyambak malah bingung. Napa panjenengan boten mesake nyembung ati sora? Amit dalem sewu njenengan Panembahan. Piye? Jaya Kusuma. Bilih wanci menika kepara panjenengan Kanjeng Panembahan Mas sampun saged lenggah sareng kalan nyia kesumaning ayu nyi Aji Retno Dumilah. Gandeng sesepuh ing Mataram klebet Ki Mandura kok. Mula sedaya menika saged kelampah ingkang karana sae. Awan lan sayuya panjenenganipun wong Patih Mandura kata kawicaksanan. Murih sedaya saged kelampah dika dawuh ta Patih. Oh, Nggih, ngono kaki. nggih. Ya. Kaki Panembahan. Nggih, dipun siwa. Lek kula rasaken kula niku malah ngrasaken jedeg. Dan pundi? Mergi perkawis ingkang kados katen menika. Napa menika kagem sarana tentreming katon Mataram karana panjenengan saged ngangkat Retno Dumilah mekaten. Bedhae Medion Retno Dumilah pinangka putri boyongan. Oh, ngaten. Mila mugi mangke antasipun Medion kaliyan Mataram saged nyawiji. Oh, Kanthi manungguling Dipati Rangasumba. Ya, kejaba saka kuwi ki nyemeng go ngaji Rama wis mapan ing taman keputren kita. Lha nggih, sampun siwa. Nggih. Lajeng dos pundi? Lah, saenipun mugi ing sak mangke antasipun nyemeng go ngaji Rama kaliyan Retno Dumilah menika saged gathuk, saged pun ingkang dipun kesaged pun kados katen menika. Ngaten. Retno Dumilah. Siramu tak urut kalmo bebaran karo garwaku Aji Sora. Ya. Ya. Dereng munjuk njenengan Panembahan. Gandeng rembag katenteman ing Mataram sedaya sampun saged kelampah kanthi karana sae. Ing manah Jaya Kusuma nderek remen sanget. Mugi ingkang samangke ngganut lenggah damparing Mataram saged jejeg adil katenteman kacepen Kanjeng Panembahan. Ya, ya. Nang wanci menika nuwun sewu. Ya, kepriye? Jaya Kusuma nggadahi atur panuwun uga pinuwun. Heeh. Menapa kinten sampun dipun paringan lan sampun dipun lilahake. Ndak keparingake. Jenengan badhe duwe kajulan apa? Gandeng kula menika sampun pinten-pinten langsa pinten taun. Awrat ingkang kados menapa sampun sakula sanggemi lan kula lampahi. Katentreman ing Mataram sampun kacepeng panjenengan. Gandeng Retno Dumilah nalika semanten dados pepacangan kula anteping manah. Badhe kula suwun pundhut gantung. Ingkang samangke badhe kula semangkaken ngaluhur wonten ing Pati. Jaya Kusuma. Lho, Retno Dumilah pinangka putri boyongan. Nggih. Kuwi kang garwa kudu ratu ning Mataram. nuwun sewu njenengan Panembahan. Ya. Watekipun Jaya Kusuma
Kalau ningkeng sampun kelampah lantau ningkeng sampun kapekir kula ngendikane dawuh tani. Iya. Panjenengan medhot pundi to? Pancen menawa selaing batos. Awrat ingkang kados menapa Jayakaka saged nyanggemi. Ning piniwun menapa Jayakaka semua mboten awrat. Retna jumlah kula suwun pundhut garwa menika menapa panguwas wonten panjenengan lilah dalem kula suwun. Ora panjenengan boten lilah dalem. Boten marangan Jayakesuma. Jayakesuma wonten Mataram boten wonten tegesipun lan boten wonten paedahipun. Jayakesuma. Lho. Aku wis ngendika. Nggih. Retna dumilah pinangka putri boyong kang garwa ya aku dhewe. Nggih. Dadi Jayakesuma ora duwe wewenang garwa marang Retna dumilah. Ing papan mriki Jayakesuma mboten gadah wewenang. Ora duwe wewenang. Sampun, kok badhe kesampun kula wonten pati foto-foto dintenipun. Kados pundi wonten kahanan ingkang kados katen menika? Nggih, mboten dados menapa. Menika sampun dipun kajengaken Jayakesuma. Oh, Siwa Mandura nggih. kanthi manungkuling Dipati Rangga Jumena. Mugi-mugi dipara dhewe brawetan saged nyawiji wonten ing Kraton Mataram. Saengga ndasarna Ajumaring Nggih. kula dititeni kawonten ing Kraton Mataram. nggih mekaten Siwa Mandura. Mugi wonten ing Kraton Mataram saged mulya para kawula saged lestantun anggen kula jumeneng Panembahan Jayapati wonten ing Mataram. Nggih. Matur nuwun kangge panembah. Nggih, mugi-mugi sampunipun menika sedaya para dipati brawetan sapura kawulanipun saged lestantun ngantos sak tembe wingkingipun. Nggih. Kejawi saking menika mugi sampun saged manunggal antawisipun Mataram kaliyan Kang Madiun. Nggih, mekaten Siwa Mandura. Monggo sami-sami meminta wonten sing Gusti Ngamupuas mugi-mugi pahargane budal titiwanci dalu menika saged lestantun ngantos sak paripurnanipun mangke. Sekasimanten atur panjenenganipun Mataram wonten ing dalu menika mugi saged jatuh panglipur sawetawis. Matur suwun. Nuwun.